Wah, lah iki dulurku lanang. Lah wis mulai to, Bang. Lha wis gak mau rek. Iki iki. Iki do nyandi to jenenge warung iki. Diwakili garwa kula. Oh, alah. Nuwun sewu niku asli garwa jenengan nggih. Nggih, garwa kula. Oh, sing keri niki. Nggih, jane nggih. Job nyinden tapi rasa nyinden tunggu parkir rek. Wah, elah. Lumayan penghasilannya kalian jupuk helm niku. Ya ini. Wah, aku adek mah. Mas Percil. Nggih. Nah, suasana kados katen menika. Lah niku tesih komplit lah niku. Lah nggih. Pak Tamjis, Kanca kula. Pak Dar tesih wonten Nggih, das. sampun. Pak Kadis. Pak Kadis. Sik lah niku Pak Kadis Pak Kadis, Bu Kadis, Waduh. anake Pak Kadis. Kancaku wis do entek iki. Loh, lah niku lho sing dada-dada Pak No. Pak Jiun, Budi. Pak To. Oh, masih Senanto itu. Wah ya, heeh. Tanggung jawab Anda loh yo. Nggih. Oh, masalahnya ngene Mas, saya punya ide itu sistem yang transparan. Nggih. Gedang. Sebenarnya terop yang seperti ini banyak teman-teman yang podo protes. Ki satire kok ora dituki iki piye karepe? Satir tutup selambu lho Mas. Iya. Aku winginane ngantek jibek lek ku ngrasane. Mbok yo iso arti maknanya apa to? Pak Gombloh sebagai ketua kok kudu gawe sing prat ora disatiri. Mergane aku demen sing transparan. Betul. Ojo nganti masalah keuangan terjadi yang tidak saya inginkan, Mas. Iya. Uangnya wong akeh. Karep kula ngono. Ora lek wong wedok. Satire mbok dijak mong aku ngomong. Satire saiki nyat Tegal nduk Lombok, Cuk. Aku yo ngono. Ya niku Pak Gombloh sing sae Cuk. Memang ya begitu deh Percil. Bahasa dengan teman kok sok kalau mongso ngoten Mas. Iya. Senes untuk umum niki karena bosone kalih kanca kula lho. Rencang. Teman betul. Ben roh, Oh, ben roh. ben Ya. transparan. Ya memang karena semua itu kan kabeh. Ya. Jadi harus itulah, Dik. Bosomu sesuai kaya Murad Marid ngono, Dik. Semua to kabeh iku piye enek. Semua itu ya semua. Lah ya kan kabeh itu semua. Kabeh itu untuk Mas. mana-mana. Ya, pripun? Niki wau wonten informasi saking kanca-kanca panitia inggih kanca-kanca alumni menika badhe Doorpress, Mas Doorpress. Boten. Oh alah. Doorpress sampun Mas. Ampun. Awan mau. Wau acarane sing sakral pun siang wau. Mulai siang nggih niki wau. Wah, nggih. Ini Hebat kantin tenan alumni. kantin hiburan. Nggih niki kantun hiburan Nyuwun wonten apa? turahan sithik di Nggih. sukane para warga masyarakat sakiwa tengene tlatah Binangun mriki. Lah, kuwi lho Sing supaya dono weweh. Wah nggih dono weweh. Dono weweh ki ora rupa panganan, ora Oh, rupa mboten. duit. Hiburan niku ya dono Sami mawon. weweh. Sami Rasa, mawon. dono rasa. Dono rasa. rasa. Muga-muga dadi lan barokah Dik. Nah, Amin. niku. Tenan pokoke. Niki pripun nuwun sewu wonten napa niku? Niki wau ngeten Mas. Dari pundutan saking kanca-kanca apa kae? Wo aja sik engko balik kok didudone ngene. Pak ketuane njaluk transparane. Halo Mas. Mandek wis dicepaki apa? Cawisi. Asa ngene ya. Oh, sak jam 4 ya notok pokoke. Dititeni Badhe nyuwun anu Mas. Napa? Pripun? Bajing luncat dipun bawani. Alah. Lah mengke jenengan sekalian ingkang Joget. beksa. Alah mbok nggih to. Sembarang pokoknya dirungi Gampang niku. sembarang. Lah, nuwun sewu. Mbak Dwino dipun jumenengne napa diengko? Alah kersane murep teng mriku lho. Wah. Dek, iki sinden lho, Dek. Wah. Iki sinden lho. Aduh ditekakne kok kene iki kok nembang lho, pokoke Nggih, murep. nggih. Adane bayek pokoke. Nggih, iki pundutan mligi saking alumni anak barep. Nggih. Siap. Dideleh wonten ing goro-goro lek dideleh enten sore wau. Oh, Mboten anu nggih. Mesake. sake. Dititeni lho Dik sing gawe dhuwit klambine pink. Iya. Wedok Dek, wedok. Iya. Monggo Mbak Yu katuran jumeneng. Nah, gandeng panjenengan ya wis meh lingsir. 50 pinten Mas Percil? Sinten? Alah, saya Niki kan Mbak pinten Dwi niku ini. 100 punjul niki. Dek. 100 punjul piye, Mbak? Bobote to. Udu umure. Umure Mbak Duni tasik 19. Alah imut. Pun sak lebetipun menika pundutan saking kanca-kanca Purbawasesa kula pasrahne jenengan kula tak ngestirahat. Wah, Nggih, bener nggih. dia muka kono istirahat. Dino. Ya gilir gumanti to Dik. Sejene pun kalah sembarang Mas. Kula buncine arep ngomong apa lek musuh panjenengan sekalian. Lah, ya pinter sampeyan. Jenengan no, saya jenengan. Alah. Lah sampean mulai jam 09.00 nganti yahene omong ijen lho. Ijen lho. Ijen tanpa Ora rewang. gendeng ngono ijen. Lah iya, Iya, priyo ngono lho. gendeng tenan. Ya bahasa gendeng kuwi.
Ya nggih. Sing Nek kula niku ngrepotke. mboten nutut lho, wong waras ora nutut. Lah, Lah iya nggih. wong waras. Ngomong mulai jam 09.00 sampai yamene kok ora Sakabeh entek. wayang diterokne. Gan, Daya lek ngono ki apa ki kena dingge isi dompet belas ya, Mas. Niki. Lah lah ora. Ora wong gendeng ra mungkin lho, Dik. Lah iya. Jadi wis Lah iya. gendeng tenan. Nanti jam 09.00 tekan pada esuk omong Hebat, dhewe ra entuk apa-apa. Zaman hebat. Hebat. Ngungkuli wong gendeng malah. Ora apa-apa. Genten aku. Ya apa? Ngomong Ya kene maju Iya, maju. ngono, Maju ngono ngomong. nesu lah. Ngono nesu lho, maju ngene. Jek 6 iki sak barekane kuwi lho urung turu lho. Ngomong ngono. Songo berangkang 10 mencolok. Wong ket mau ket sore mau apa malah ngomong ae. Ora ya saiki sampean kono. Lah kok ora omong dikira nanggap wong bisu. Ya ora kok ngono, rumah samu kok kaya lekmu kemaki kok Iram. Kaya wis ganteng-ganteng apa piye? Aja ngono nah. Aja kancane dhewe ra usah di ngono. Sapa kancane? Oh duduk, Dik. Ya angkrek dibelani malah aku nah ngono. Ngaturaken sugeng injing Mas Petro. Nggih, wilujeng enjing Mbak Dwi. Nggih, menika ngersakaken menapa? Halus, Dik. Pundutan saking warga alumni anak mbarep Nggih. menika nyuwun bajing loncat Oh, kanthi ngaten. dipun bawani. Kula ingkang nembang bajingane sing kalih niki. Nggih, leres. Ora gawe ngan, Ora bajing tok. kengan. Bajinge lare Kok kali. tambahi ngan nih artine wis Beda. beda. Lho, lah piye to? Maksudnya aku sing nembang bajingane wong lho Hei. sing joget ngono kae lho apa jenenge? Bajingi. Kok bajingi? Wabuk tenan Sing malah. joget ngono kae lho, Mas. Anune apa ki arsitektur. Kok arsitektur? Apa Dek ngene Dek? Anu ta. Penari latar. Nari latar jogete ning latare wong-wong lho. Ses ngene lho. Kiwa tengen ngene lho. Wah. Kono. Ngono. Sitae Ya, kono. maju. Kowe lho maju wae. Wis gowedi kon maju ra gelem kowe iki. Maju. Lho, kemajon. Kemajon kae cah cilik lho, mundur. Malah Trek. Nek anu kene pasang spion lho ben ro. Piye ta jane piye? Kowe padane kenter apa piye ngancane kowe mangsamu. Masa aku wong loro irunge Tang- jeboh nek adenane angel. Tanggapan kancane numpak mobil paling tidak ya Xenia apa Avanza apa Innova. Udah lah kok numpak ambulan dah. Ya wis ngono kuwi api-api ambulan lho biasa ditumpakne Iki rumah elektron. sama aku ki mayit apa piye kok yo. Ora sesuk-sesuke mbok numpaki sing apik. Numpaki ndandake ya kaya kancane bature iki gawe Avanza ya Avanza kabeh, Xenia ya Xenia. Senengane Tosa lho, Dik. Numpak nguri lho. Ngono karo sing lanang dicencang deh. Lah iya, cencang burine tempe bengok tok. Dadi ya jan kaya etek lho sisi. Kenyek malah teronton jare. Kuwi lho aku gak omong lho, aku gak Gak omong. omong. Kuwi lho sing arep gak omong aku. Kuwi lecahe. Cahe kuwi lho enak lho. Samane jane bolos apa to, Mas? Lah. Samane jane bolos apa? Ya wis lah no. Kuwi kudu sing wani lho ngono ya. Kuwi. Ngelokne. Sabar. Alah, wis ben. Sabar, Iya, sabar. Kowe tak dilokne apa-apa ora apa-apa ancene ya ngono kuwi. Dadi wong ki nek sabar bokonge jembar lah bisa. wis. Iya, ya wis bene. Iya. Aku tak joget karo Pak Yudo. Dek, njaluk kopi ora? Enek. Enek tremos. Wis terima tok. Larang Dik kopi kene. Ya, Sak gelas 50.000. Lah kok iso? Lah mlane ra metu-metu. Larang. Lu mau ning kono enek ora gelem mlaku rono kowe. Masa? Kowe turu ae. Monggo, Pak. Maka. Langsung. Urung goblok. Kosek to. Langsung nggih. Langsung mboten Langsung apa-apa mawon nggih. nggih. Mas Petro. Langsung mawon ngantuk. Bayahe bukan ngantuk membayar. Ya lah kok iso ngantuk. Lah kok iso ngene lho paling mikire. Oh alah sewengi ora entuk apa-apa tenan. Tolong Dek panitia liyane lho kon nyepaki bantal karo guling. Ora, aku dalang nyepot blakon dhisik iki. Karena aku sing nanggap aku dhewe dadi Iya. aku bebas lah. Bebas. Walaupun saya di sini tidur tidak jadi masalah. Enggak masalah. Iya. Gaul Dek. Wong ki mau wis diserane blokosto diserane awake dhewe. Rasane. Sampai-sampai ora pengertian. Aku sik meditase. Golek tambah piye isane tertutup ngono lho. Pak Kades,
Mbok nggih ra ketang 75 ngoten jenengan usahane, Pak. Ngenes, Pak. Usahane. Ngenes dalan kaya ngono kalau bayi. Ngesane niki lho Pak Kudis. Hadis. Kak. Pak Kades ngesane. Monggo Mas Lani langsung Oh, monggo. dipon, monggo. Ayo Mas Percil monggo. Siap aku nek kene. Gentenan, Dik. Wis sik. Panjenengan mau rawuh jam pinten niki? Kula Mas? jam 8 Mbak. Alhamdulillah, kek niku wau diderekne sinten? Ha iki kalih kanca-kanca komplit to wong jenenge rombongan. Saking dalem? Nggih saking Ngawi. Jam pinten niku? Jam sekawan mriki jam 09 macet. Lah pene omong-omongan ngadoh kono lho. Kancane wis bedogrok nek pene mulai lho kok ngoceh dhewe. Mulai yo. Loh, sampean mau walah, wis arep Oh, mulai. siap-siap ta. Ora masalah lho kowe pola kaya ngono kadang tinggal delok TV bareng. Posisi. Iki lho wis lho. Penari profesional yo. Profesional yo rada maju to rada maju. Lah, udang-udangmu lho kurang mendek. Arepe mendek piye iki mendek yo metu tenan kok mangsamu. Yo. Ya termasuk saya lho Mas Percil menika joget segala macam kok nggih saged Lah pancen weton Banyuwangi lho, Banyuwangi Mas. napa mulai alitanipun Mas Percil menika nderek sanggar. Lah nggih dadi mboten mau kalian to lek tanjake yo wis kados Tanjake ngoten nggih sae, niku, tanjake nggih. sae. Nggih. Lek ndaplang yo apik. Daplang nggih sae. Raen-raene niki lho nggih sae. Aimu dhewe kowe mangsamu kancane wis koyo ngene kok. Aku wis kadung ngene gak iso pola dek. Niki pripun? Nggih monggo lho katut panjenengan. Ditarik. Dipun tarik nggih mboten napa-napa. Nggih siap. Cerewet wis antem nerima selambemu tenan. Ora wis ora posisi. Wong penari iki kudune ora oleh komen. Kene ganti. Ganti pun Kakang. Oh, ganti sampean. Nggih no, gentosan. Miki tak cekel nih. Monggo. Piye to Mas, maksudmu piye? Jare njaluk mie. Maksudnya iki sampean joget aku sing nyekelne mike sampean ngono lho. Lho, miku mau cekel ya. Bahaya. Ora maksud iki mike kuwi lho sing Oh, kok iki lho nyuk-nyuk. Tak kira mike sing ya mie iki. Kok angel lirammu. Sapa sih? Sapa sih? Kamu sih. Sing tuwa sih. Engko sesuk aku manan. Bajing loncat ke astana, aduh abdi lepat narosan pati anggana. Bajing loncat ke astana, aduh abdi lepas
Alhamdulillah Mas Yuda Nggih. sampun dipun aturaken menika wujudipun tetembangan bajing loncat. Sampun diaturaken. Wes, Sampun. lega anak mbarah plong. alumni. Nggih. Anak Kula urip wis menehi hiburan Wis, ning Jan. adik-adike. Ya ya ya. Hebat Sesuk iki. gepok tular Dik. Nah Ya. iso ngene iki ben taun Ben utawa taun. ben wulan utawa ben minggu. Oh. Duwe nyikmu. Ya. Duwite kuwi sing marahi perkara. Monggo. Mas Bertir. Nggih. Nggih. Pak Petro. Iki ora ketang ya sak lagu panjenengan kudu melantunkan sebuah lagu. Mungkin Mas Gareng nanti tadi kok Mas Bagong. niki nganu, Gareng ki sikile lara dadi pancen mboten kula tokne. Ora dipijetne lho. Oh, lha wong Dipijetne kene Yuda malah setengah didilang. setengah rada setruk kok. Enak kamu. Garenge ora ditokke. Oh, ngaten. Niki mengke singkat mawon Mas. Iki kok riwa-riwa nek sapa tak tawapuk ora. Piye? Kuwi lah nah. Napuk dengan urung ditambahan terus napuk. Mbak Bilih napa nembang? Kula nembang niki. Nggih nembang. Oke, nggih saged. Nembang. Oh, apa ya, Dik? Saged. Anu ya, Dik. Sremono lagune napa monggo? Silakan. Suara terbanyak. Suara terbanyak. Kanggo Riko, Sawangan, Oh, Sawangan. ngelali. Oke. Kanggo Riko, Sawangan ngelali. Oh iya, oke. Aja dipeliroi monggo. Lho, Dik. Oh, waduh heran to. Lah nek Sawangan berarti Sawangan enggak Iya. apa-apa. Gak apal aku tapi. Lah, masa awakmu ora apal? Apalku kanggo Riko karo ngelali loro kuwi tok, Dik. Liane. Umpamane Sewu liane. kutha. Sewu kutha. Ya. Oke. Suka teki oke? Suka teki ya? Oh iya, siap. Suka teki ya. Nadane sik Mas Jreng ngono to ae. Aku tak sing ngalah, trimo mundur timbang loro ati. Tak ya wong kowe wis lali ora bakal bali. Jegat ya capek ya. Ayo. Suketeki masih bersama campur sarine Dewi. Pak. Yap. Gombloh. Gomblo Irama. Iya. Iye. Aku tak sing ngalah, trimo mundur timbang loro ati. Ye ye ye. Wong kowe wis lali ora bakal
mencari kitab suci. Parikasan awan urip kali balong lo tak lakoni Jebule janjimu, jebule sumpahmu, ora bisa dikuku. wong salah ora gelem aku salah suwe-suwe sapa wae sing betah Ripatmu wis bisa nyatani, kowe selakone Mboke menangmu dhewe saban berbari. Jebul jungkule malah suka teki. wong salah ora gelem aku salah suwe-suwe sapa wae sing betah Wes ngerti sakjane, kowe selakone menangmu dhewe akan berbari. Jebul jungkule malah suka teki. Akan berbari malah jebule malah suka teki. wong salah ora gelem aku salah suwe-suwe sapa wae sing betah Berikatmu wes ngerti sakjane, kowe selakone menangmu dhewe akan berbari. Jebul jungkule malah suka teki. tandur pari Terima kasih. niki kula ngeten iki gadah salah napa mboten Dalam gadah salah napa mboten salahnya nanti mas. jenengan matur mon kula gadah salah napa Oh mboten. mboten salah Mboten berarti awake salah. dhewe wong salah ora gelem ngaku salah piye suwe sapa wae sing betah ribetmu wis bisa wae kowe salah menangmu dhewe tak berbari jebul jungkule suka teki Pripun? Saya nama saya. Wis salah apa ora ngono? napa Wis salah apa ora ngono? sinten sing gadah salah Kowe mau. lho Wong salah ora gelem ngaku salah, suwe wis sapa wae sing betah ripatmu bisa matane suwe-suwe golek menangmu dhewe akan berbari. Jebul jungkule malah suka teki. Pripun? Salah nama mboten? Pun bener mas niki jamnya jam 3. wong bener Wes ora barbar. Sampun nggih. nggih sampun Dalam. nggih. Sampun berarti. Oke. Wis bar. Pun Nggih. Sik to. Lah, Oh sik to. Urung Kan apa belakangan melek? urung ya. Sing lah jenengan umbel. napa mboten salah jenengan Heh. Oh. Lah, ora sarena-rena. Wong salah ora gelem ngaku salah. Suwe-suwe sapa wong sing betah. Ripatmu
Dek ora Pokoke ditutupi. ning panggung iki ngomong ngono Oh, kuwi. oh. Kuwi dadi musik, Mbak. Ora entuk. Apa Wong edan, wong edan. Tapok lah puteran kowe. Rumangsaku. Wong kene wis ora gelem muni kuwi kok. Lho, sing kambine ping kok ngalah dek nek ndi, Dik? Waduh iki, Dek. Ning ndi? Waduh, sowan iki dhewe. Oh, Aduh. kayak pindah kayak Oh apa? ya pindah ya wis ya apa. Ya. lah sampean salah apa ora? Ah lho, aja ngomong kuwi. Saya tak salah apa ora? Lek ra salah sampean kok ora gelem rene lho. Yo ngaku apa ora? Lakuno. Ngaku apa ora? Gak piye aku timbangane muni ngorokan kok akhirnya muni kok ora. Gak aku. Gampang muni lho, lagi muni wong salah. Oh, aja ngomong kuwi, gak aku. Aja ngomong kuwi. Bon nggih. Dan mangga. Bon nggih. aja ngomongnya salah bener, Mas. Lah cepel. Engko timbangane di Oh, di musik. Tabui. Nggih. Nggih. Iki gua anu ki awake muni apa ngono langsung Langsung disaut. Bat-bat. mau kan iki mau musisi. Nggih, Saiki gamelan, Mas. Oh, siap. Oke. Oh, gamelan. Sing cara Banyuwangi. Oh, nggih. Cara Banyuwangi iki adat pakulinan. Nggih. Iki termasuk sing ngetren. Apa nggih? Iki ngetren ki biasane sing bawa biasane sapa Mbak Dwi? Sembarang. Mas Percil piyambak. Nggih Mas Percil niku sing bawa niku sembarang saged. Aku asline ki ora iso. Nggih. Mergo cangkemku urung tak tata. Ha ki engko lek ngantek iso bawa-bawa mesane. Entek liyane. Wis teko dik kene Mesane pira swara. Nggih. Tanggung jawabe rene. Ra enek biro Nggih, suara. wira swara. Akhirnya biro suara lah tanggung jawab rana ya berarti wongnya ya bener berarti. Ayo. Wongnya bener. Niku Banyuwanginan sias. Wah iki no. Ya, Dik, wis. Gawe gamelan gawe. Nggih. Gamelan, Dik. Heeh. Bah, Lah iki kok wayangane gur ngene Mas ceritane. Iki mengke mak seret-seret wis tempuk bar. yo wis dibareng saiki pisan lho malah Terus penak. to pisan kas lagune lah. Ya pindung kas lah. Pindho. Angel Cek jam 3 punjul 16 menit. Kaya sahur lho, Dek. Saya sahur. Wong salah. Ya pas Dek, Seorang selintro ya sahur. kena kita. Membiat dulu, Dek. Iya. Apa lagi? Membiat mayun paman suarane Gending. Ini belah biangan nyeram biai. aku Ya. Nuswantara Banyuwangi kulan kenang wetan sekara. Aku nah Ya. lor lan kidul lalas angker Hang. Ini keliwat belam. Ini biangan belam. Ya. biangan ayo dek saya tau guyone yang gumilani aja takkan seneng susah hati sangga Cengkok dir. Wis ta. Tanah India gumelare Gumelan. Taman Sari Nuswantara Belambiangan, belambiangan gumelare Taman Sari Nuswantara Belambiangan,
gelam yangan gumelare taman sari nuswantara ulian andung ya rametua saben ulian saben taun sunare candra tempi alama kepilu tadian kendep jadung bakalan urung ulian andung ana patyang ana mendung alama tangise mung lanang gedung ayam ke lapo doyong awak kula keloyong-loyong ayam ke lapo doyong awak kula keloyong-loyong kendangdut ya kendangdut ulan andung tak tung titung ulian andung ayo rametua saben bulan saben tahun sinare candra dewi alama kepilu padang mendem jadung bakalan ulian andung ana padang ana mendung alama tangise lanang aduh ayam gundul batul gemblelek esok Pire Mas? sembarang pun saya Pun telas sih. dereng pun jenengan ada prikorin Aku tak golek kanca iku. lah pundi Tak jak lagu kemesraan gitu. Wah, oke kemesraan Urusannya saya rampung. rampung nggih Jo kanca-kanca alumni. ayo kanca-kanca alumni Kemesraan ini ayo. kemesraan ini Iwan Pales. Wanon Pales ayo Yang mewakili. yang mewakili ayo Ayo semua. semua ayo sedanten mriki nggih sedanten semua ayo monggo pun mriki bareng Ayo Mas Edi. katu Kocok-kocok. nyanyi Ayo Mas Edi. monggo ngaturan monggo nyanyi bangga Sik Mas Percil, sik. dalam Aku yo ora trimo. Kok Sampeyan mboten- sing bayar lah aku karo cah-cah kae. Lagi, Yang kono mriki kae. sedanten mawon. beri Ayo munggah. mriki sedanten Ket mau tak rungokne Banyuwangi, Mas sampean Banyuwangi. Iki sindene iki ngendi to? Wong Blitar apa Banyuwangi? Blitar Blitar lho yo mangke Banyuwangi ya. lah Aku iya percel iya sing nanggep wong Blitar to. Sing nanggep wong Blitar, Cil. jenengan mboten usah nyalane kula ya salahno iki wong sing jauh Aja salah, ora salah. Engko nyanyi nek kae muni lho kae go. lah sampean Blitar aku wong Banyuwangi Lah iya. salahe nanggap aku Kuwi lho sing kan. ya sesuk-sesuk rasa nanggap aku Ora. omong ngono panitiane sampai telepon aku Wah. apa gitu apa ndane sampai telepon aku berarti Kowe ora budal. Matur nuwun. Iki lho sing kan. Kowe arek ra budal. budal sapa ora budal ra ndek dhuwit no goblokmu Ora usah dibayar. Ora budal. Mas, nggih Blitar nggih mboten Sak apa-apa. lagon. apa? Blitar no. Oke Blitar. Wajib. Siap, wajib Blitar. Wong sindene wong Iki Blitar kecap- kabeh. Iki lho kan gino. Kancane kon munggah kabeh. Oh, tak ben lagu Blitar terus munggah Terus kabeh. kemesraan rampung. kabeh. Wis tak kok dirungkas bar apa blah. Rampung kowe. Kowe ora dibayar masalahnya. dalange Aku wis- ngelu dalange Heeh. Wis ta wae Mas Percil enek wis ngantek sesuk isuk Blitar, sumben Blitar. wae ditambahi wis digelem. Blitar Mas. Blitar. Nggih, Blitar. Ah. Cahitan Blitar. Aku ra sampean. Ora sing nyanyi ya sindene no, aku ora iso nyanyi ya. lho ora iso kudu nyanyi
Ayo lah, ora iso kudu nyanyi. Gah. Sindane, gah aku. Ya ora bayar. Salah munggah ra Ora bayar. usah dibayar arep nyanyi ya. Ora usah dibayar Nah. apa-apa, aku nggawa komputer telu lek padha ae. Nggon sekolahan Kaya kamu terusak. Walah rusak. Wah. Layak Wis kamu. gawa-gawanen. Layak ra murung. Cepno ae, Bos. Sik, sarehne anakku iki ndi, Mas? Putri, kene. Oh, Di Putri. Wah, iki ya muridku iki. Oh, muridnya Siji-sijine, heeh. Hebat iki. Iki asline teko ekstrane karawitan sing dipimpin Bapak Bibit Wicaksana. Pak Bibit Wicaksana. Iki dadi kudu tak tampilne, kudu nyanyi Blitar tuh. Lah. Dudono lek awakmu iso nyanyi Kutha Blitar kaya Banyuwangi. Kalian jenengan nggih. Nah, aku tak melok yang buri. Ayo to, munggah to. Munggah Mas. Nah, munggah to. Blitar, terus Oh, kemesraan. alumni anak Siap. baru kok ora wani munggah ya. Ah. Ayo munggah. Monggo. Masukan. Ayo kabeh. Ben kita Sane, gayeng sane. lho. Pak Kades di Pak Kades. Nah, kita lek rukun. Ayo, Mas Kades. Pak Kades. Hmm. Ayo Pak Kades yo. Yo. Ya oke sing wedok-wedok ya wangi lek kon munggah. Monggo Pak. Biasanya digahi, Mas. Kula malah sing nembang kanggo Riko riyen. Lah, mboten angsal Banyuwangi niki. Asale Blitar. Kanggo kowe. Oleh Mas Kades, oleh. Ora apa-apa dibayar Mboten awakmu. napa-napa. Wis bar. Bar ngoten mungkin Sampeyan Blitar. kok apa tutup. Engko ben rada suwi. Bar Blitar mengke kanggo Riko mriki. Lang dalang. Pun Hei. kanggo Iya ta iki. Ceritane apa wis mari. Hei, Wis bene. Kumat. Bene. Ya gak anu ora bar, Dik. Ben. Kuwi ora bar kuwi arep didol. piye to? Hei, Pakde. Oh, melok nyanyi. Lah iya no. Wes, melok nyanyi. Ora apa-apa. Ora apa-apa wis. Bebas. Lah iki Pokoke ditutup ngene ya ora masalah. Ora bene masalah. dalange bar bene, Mas. Apa ya adil Betul, tambah apa? Panggang Banyuwangi dhisik bar ngono terus Blitar. Siap, siap. Ya wis, Mas, wis to. Wis Terus monggo. to. Siap Pak Bibit, siap. Sik to. Ceritamu lho piye? Piye to iki, Dek? Ora mesti iki rasa melok. Engko sesuk tak SMS ceritane piye sesuk tak SMS. Wis. Lho aku pencinta wayang lho. Lah ora wis ngengkel kok tak antemi. Piye dalange? Tak antemi dhek lho. Ben, pun semen to tampun. Wis sesuk tak SMS. Oke. Dalang piye to kuwi? Oh, terima mawon oleh nyanyi belas saiki nyanyi. Lah Mas. minggu ya Wis to. Kresna pethokan karo Gareng terus diantemi karo Baladewa terus bar. Wis to. Lang, piye? Ya wis cerewet wis tak kandhani bareng lek cerewet iso dikasih piye to? Marekno sik sedilut. Lah wis to. Percel lak cerewet ae tak. Piye to ceritane piye to, Dik? Mosok Heeh, wis Mas, ya Mas. Kanggo Rika, Mas. Mana. Pokoke oleh bar tapi oleh mudhun sik. Nyang kono ae. sik to ceritane piye? Wis bar iki lho, Mas. Gareng pethokan karo Baladewa terus diantemi karo Semar wis. Piye to, Dik, ceritane iso kaya ngono Wis iki? manut aku wis to. Piye, Dik? Wis. Sing ngono hatiku alani hatiku Mas tak sambung Sing ngono hatiku baten siwel lasiku Mas ilang kowe Jopil Sok lakoni kanggo Rika. Mas, lagi, Mas. Yes. Ben mundur kabeh. Siji ne nang Rika nang ati esok selawase. Ya Mas. Karo roko iki. Ya roko
Ramo